Seharusnya kamu pindah ke sini dong, jangan ke depan. Saya kan ketutupan topeng, jadi daruh di belakang saya. Gak tahu kalau ada terong. Ada anu plang, Yang salah siapa? plangnya. Lagi pasangnya mesti ben lah, dene ada kok. Berarti sing salah sapa? Ya Dewi. Nerang lucu. Ora umum. Umumnya aku loh. Ora umum. Umum. Domeng ora umum kok. Umum. Iya. Baru lah. Begitu mana lah juga umum toh. Iya. Satu sewu. Kak, saking bapak sunan dia mau. Pak Negro. Pak Negro. Juragan ini. Juragan Pelem. Oh, juragan pelem. Juragan Pelem. Ngomong Jalukmu piye? Aku tane. Aku ora masalah. Dua milih. Penting gosok. Sing usaha kene sing oleh duit kono gosok. ya sabar. Aku ora masalah. Yen kowe pamit dhewe. Aku sing penting sawerani. Matur suwun Bapak Juragan pelem. Bapak Negro, Pak Negro tanggane Papua. Iki lak sing ngulu. Ngomong aja lah piye. 100.000 ini. Kan ngomong 100. Piye? Tuan rumah kayane. Ojo tuan rumah wis entek duwite nanggapi ki sakmene bani. Iya. Ojo pipalan. Ora wis anu andok. Jenengan. Tuan rumah. Jaluk. Berarti sing gaene ning Susana karo Yosika ke yo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wilujeng dalu para sedulur reok harimau Tenggara. Kalianipun masyarakat ini Pak Kendos Anu Pojok. Gung Melarak. Gung Melarak. Sekitarnya. Yang saya hormati Kabunda Keluarga Dadah Damel Bapak Temir. Hei. yo mengko. Bapak Sus Kampling. Nek gundulmu mlethek iku. Iki ruwet Pak Doyo nih. Pandoyo. Lho kok Kampir kok kempir. Bapak Kampir. sing bener sapa? Kampir. Oh alah. Sopo? Mbuh. Bapak Kampir. Ini dia anggota reok Harimau Tenggara. Alhamdulillah. Jadi ini gunanya nek reok kuwi kanggo sayur rumput. Betul. Contohnya yang duwe gawe sitok ya disingkuyung. Duwe gawe kono ya disingkuyung. Kabeh sarana kumpul mergo kuwi pas duluran. Betul. Tong royong nyambut gawe. Nyambut gawe. Kaya judul lagu ora. Aduh, banteng. Wes tok. Wes tok tak gantung tok tok. Ya menak ae wong ngoten ditabi. Nggih, Bapak Kamil sak menika ndhawaken Pak Sus ngene lho.
ora sama marmir. Lah piye? Biasanya gigisan duwe gawe. Bapak Sus nika ndhawuhaken yoganipun ingkang paringan asma Arda. Mir bener Mir. Kalian asma filter. Bojone kretek. Nggih. Nggih sanika njanipun warung kopi. Kisah jambu. Bojone kretek. Anakmu sapa jenenge rumput iki? Lah ya wis genah lho kuwi. Mosok sing mati. Nggih. Asmane Allah situ biasane ngerti. ingkang bener sinten? Mas Arda. Ingkang asli Pak Puji. Kleru lah Puji. Kaleni nek. Tekonek kleru sapa? Wong pawon aja ruwet. Ingkang asli sinten? Anak Pak Puji. Puwi. Ah. Nggih, kadang temanten kekalih ada. Tapi omongan ibu angin. Kadang temanten kekalih mugi-mugi dados wonten mawaddah warahmah. Tentunya untuk satu pernikahan, satu untuk selamanya, untuk dunia akhirat. Allahumma Amin. Mugia ing sabibaripun acara sak menika mengke enggal diparingi momongan. Amin. Rezeki ingkang barokah. Amin. Syukur-syukur mengke Pak Sus hebat tanggap reok niki tahun ngarep saged munggah teng Mekah. Amin. Allahumma amin. Nek mari ngene. Kowe rombongan Apa? Bapak Sus ke sing ndi lho. Nah iki lho, Pak. Iki lho. Dadak kon ngadeg. Hah? Kon ngadeg. Ada. Lho pengen roh aku Pak Sus ke ndi. Ojo. Ora apa-apa. Entah. Entah. Deg. Luar biasa Bapak Sus. Jan, kaya repot-repot ya Pak Sus nggih. Nggih matur suwun Pak Sus. Nggih. Aku jane ngene iki isin. Isin ora kepenak ya. Ora penak. Penak apa dia lado-lado ora. Dia lado bensin warna diuyui. Dendene mati jalan. Bro, jalan. Ayo. Ayo. Mantap-mantap. Ayo. Nyuwun sewu. Dinge juragan pelem. Nggih. Jenengane kesane dhewe balik. Aman. Nggih, jenengan ngurusi obroke riyen. Halo. Loh. Sini ya. Ayo Ger. Oh, bisa kamu Ger.
pelep Ah. sampun ngawer jadi lani. Nih, lah kok berdekat lagi. Juga